Pengusaha kue kering prihatin ing Deso Tijayan Kecamatan Manis sernggo Kladen saben dintenipun sakit produksi watawwis kalih dasa toples saben jenis kue kering pangangkah ing wulan sakmanke sage nyadi atusan toples kue kering kanthi reg antawiswita ewu ngantos wolung doso gang sale rupiah gumantung jinis kuehipun Denis saya katahing perajin kue kering ing Kladen inggi boten jalari Sudanipun omset jalaran sampun gadah pangsa pasar piyambak ingkang beda kalian limrahipun. Dene mutuning kue kering inggih dipun tanggal tahipun, Awet awit ngginakaken bahan baku pinilih. Kanthi ngginakaken sistem agen lan online panyadening kue kering prihatin sampun waradin sak Kabupaten Klaten, keporo ugi sampun rumambah Saanjawining anjawining rangkah. Kadosto dateng Jogja, Solo Keporo Ugi Magelang Maneka jinis kueh kering cumawis antawisipun kokostik, stik, almond ses, red velvet, kastengel, sagu keju lan ugi jinis sanesipun. Kangginya kapiwelingan prehatin dipun piyantu dening sawetawis karyawan. Purwanto Jogja TV